Mula dalam saya bisa durungnya agama Islam tekan tanah Jawa. Wong Jawa ki wis ndek Islam dhewe. Sing nuntun wali Allah ngawali ridane Allah dilane Allah. Islame Arab apa kok saiki Islame Arab. Islam ISLAM Islam. Lini jake ming do isa subuh luhur asar maghrib. Ku liyane niku lali karo ngip nganu karo napa niku manunggaling kawula. Nek wali yo Islam ISLAM I urip sing iman ikhlas urip kok ngersula. Mboten eyang kula mboten ngersula. Ese sing sabar. Ngantuk. Yen nyuwun saiki rumusi saiki lima ringi ning bakal diparingi. Ele sing luhur tindakno sing bener ninggal sing ora bener. Ah sing ngandhap asor. Aja rumangsa bisa bisa rumangsa. Seperti ini adalah kehendak Allah. Mboten kersa njenengan karep kula. Allah yang mengendaki. Mula tekan M manunggaling kawula Gusti. Mohon jos.